cinta dunia. Bahasa Inggrisnya the kedunyan. Ngertos nggih wong kedunyan niku? Iya kaya sampean. Lho, wong kedunyan iki gak kudu duite akeh, sugih enggak, kadang wong melarat lho kedunyan. Kamu aja salah lho. Mbah gak paham. Ono lho wong melarat iki kedunyan. Ono wong sugih tapi gak kedunyan. Duite akeh, dunyane akeh, tapi gak mlebu ndo ati, dene gak eman. Kadang dia duit cuma 100.000 itu didi digowoan, namu ngedit, iku kedonya nih u, kabelnya iku do didi digowo. Bisa zakat, infak, sedekah itu kudu memenuhi syarat. Di antara syaratnya, yon duwe nisab, yon nosen ditoke. Ini ku berarti wong melarat napa wong sugih. Wong melarat napa wong sugih. Berarti Islam niku menganjurkan melarat napa menganjurkan sugih? Sing banter Islam niku merintahke melarat napa merintahke sugih? Sugih. Memang orang miskin yang sabar lebih baik daripada orang kaya yang syukur. Aturane yang ditakdir dadi wong melarat kudu sabar, yang ditakdir dadi wong sugih kudu syukur. Saiki pertanyaan jenengan jawab sing cerdas tur tangkas banter kapan gak banter tak uisi tak tinggal mulai. Gampang pundi dadi wong sugih syukur karo dadi wong melarat sabar gampang pundi?